Lara tatet wilating koto Sanyangkong manguncang nitimbinjang sangat jimicil Latinyo ngetali wuwus Tresno Surawilaka pancen ora kena disanak wong negara Ngalengka apa abam pancen kalungguhan iki dicarak karo Sinuwun Prabu Dasamuka yen to pancen Prabu Danapati duweni jiwa kasatriyan para gagit dina iki dibuktekke negara Ngalengka apa negara Loka apa Singajur para gagit maju aku tak gatheng sirahmu piye kamu guneman ngono ki mbok pikir kanthi pening apa lho kowe ora nyawang yen to negara Loka apa kuwi negara mung sak yuping payung negara Ngalengka negara sing jembar negara sing gedhe yen to pancen kowe iki dadi pati wong negara Loka apa lho imbas-imbis kaya ngono lakon mati dening aku cangkeme Wah Radowo umurmu. Hoi. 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 Cak kamu. Iki sing mbok jaluk. Biar. Waduh yo mati. Banyak. Oh, hoi. Oh, hoi. Mati aku. Iyo. Lo. Hoi. Hoi. Oh, hoi. Oh, sekal sikilmu kowe. Iki sing mbok jaluk, iki sing mbok jaluk. Oh, hoi. Pasu. Hoi. Oh, hai. Iyo. Do. Tukar pelumu kowe. Ah. Oh, hai. Oh. Iyo. Do. Ah. Hoi. Mati aku. Wow.